Halo guys, piye perasaanmu nek kabeh video-videomu ora eneng sing nonton? Dadi pirang-pirang dino iki aku gur mikir nasib channelku iki guys. Arep gawe konten, paling yo ora enek sing nonton, akhirnya aku males. Stop gawe konten. Lah, bengi iki saatnya aku bangkit dari keterpurukan. Ono sing nonton, ora eneng sing nonton, ora tak pikir. Engko nek tak pikir terus, ora sida gawe konten. Ngonten saiso-isoe. Ono sing nonton karepmu, ora ya karepmu. Oh ya guys, jadi beberapa hari ini aku yo sibuk apa jenenge resik-resik guys. Resik-resik ruangan iki. Mergone wis arek bodo guys. Arek hari raya, arek Idul Fitri, kurang dilo meneh guys, kurang 8 dino ya. Jadi selain aku ingin renovasi kamar mandi ya, renovasi kamar mandi kuwi durung rampung, lah aku malah gawe iki guys, gawe kursi utawa nek ngene aku arane ngene iki dingklek guys, kursi dingklek. Nah, jane wis duwe sing iki sing tuku, kursi iki sing tuku dhisik iki sauran utang. Ati wong utang karo aku dibayar karo kursi iki. Nah iki bahane apik iki guys. Iki saka kayu akasia. Iki wis 5 tahun iki. Buakoh tenan iki. Lah nek iki aku gawe iki. Iki yo lumayan iki hasil karya aku dhewe. Kursi utawa dingklek iki tak gawe kurang luwih 2 dino guys. Nah, nek kowe ngerti iki bahane saka kayu reng. Nah, reng iki tak tumpuk dadi loro ngene iki guys. Tak gathukno. Soalnya aku ndek sisa-sisa kayu reng akeh banget iki guys. Kuwi. Kayu reng kuwi tak manfaatke nggo gawe kursi iki. Iki kayu reng tak tumpuk ngene iki. Tak dadekno nggon bagian samping ngene iki, kiwa tengen kono. Lah nek sikilane iki saka kayu jati. Ukuran iki piro ya? 3 cm, 8 cm-an. Nah, nek iki utuh. Cuman iki empuk, guys. Dipangan rayap. Dadi sing bagian kono iki dipangan rayap. Ketok apa ora? Nah. Yes, tak manfaatke ya lowong wis dadi ngene iki, guys. Kena tinggo-tinggo lungguh. Soale kursiku gur iki. Engko nek tamu kan kurang to. Lah aku gawe iki. Ya mung sayange ngene guys. Iki ra ono senderane to. Ora ono sing nggo iki apa jenenge? Senderane iki ra ono. Nah, tadi kesane model iki kaya meja guys. Ya nek dilihat dari jauh ngene iki, saka kadoan iki ya kaya meja. Ndelalah dhuwure ya padha karo meja iki guys. Dadi iki nek digathoke ngono kaya meja dawu kae guys. Kaya meja lesehan. Nah. Tapi yo lowong guys. Lah dhuwuran iki tak koki triplek. Jadi ini pakai triplek. Rencana meh tak kei nganggo pring. Lah itu nanti prosesnya lama. Ndelok lagi enek triplek, ya tak pasangi triplek. Triplek iki kandele 12 mili. Nah. Aku duwe potongan triplek bekas tak nggo gawe power ampli turah tak pasang lan delalah nganu kurang tak sambung iki nah. Jadi lebaran kurang 8 hari lagi, proyek kamar mandinya belum selesai, aku malah nambah gawean iki apa jenenge gawe kursi iki dan bersih-bersih ruangan ini ya wis tak cicil. Ini kemarin di sini ada box speaker, itu sudah tak pindai semua. Jadi di ruangan ini sudah lumayan bersih. Tinggal besok iki powernya tak pindah-pindahi. Power amplifier ini tak pindahi. Meja servis ini tak rapikan. Terus tak pepet nih rono. Dan ketok longgar tempat ini. Ayo, jadi seperti ini kondisinya guys. Nah, ya nek nyandak
ini besok tak cat ulang, karena kalau semacam ini yo rodok ora patut ya guys ya. Nah, besok tak cat ulang, termasuk situ tak cat ulang nek nyandak waktune karo nyandak danane. Sementara ngene kisik ya, ini tinggal besok dirapi-rapikan lagi. Engko nek dulur-dulur udah mulai, adik-adikku iso tinggal ngumpul nang kene iki. Alhamdulillah. Kondisi terkini proyek kamar mandinya guys. Jadi kamar mandi ini ya setengah jadi. Ceritanya iki aku nggarap bagian lantai guys. Tadi siang nggarap bagian lantai ini. Bagian lantai ini tak tinggikan lagi 1 bata ya, jadi ini baru dapat segini. Nah, jadi seperti ini kondisinya. Ini klosetnya sudah rapi, sudah bisa dipakai, dan untuk dindingnya sudah tak plester. Tinggal yang ini, dindingnya baru separuh guys. Rencana tak tinggikan pol sampai situ asbes. Ini baru separuh. Jadi ini besok lanjut ke bagian lantai ini, kemudian nyusul tembok ini tak tinggikan. Nah, kemarin aku fokus renovasi ini pintunya guys. Jadi pintu ini tak bongkar. Kemarin mepet ini ke sini, ini tak geser, tak posisikan di tengah-tengah seperti ini. Dan ini bekas bongkarannya sudah tak pasangin batu bata, sudah tak aci sekalian. Kiri kanan sudah tak aci, tinggal bagian atasnya belum, masih bolong guys. Mudah-mudahan nggak nyampe lebaran sudah selesai. Alhamdulillah. Jadi ceritanya ngono kuwi mo guys. Ngopo kok beberapa hari ini aku males gawe konten. Lah, malam hari ini aku wis ora ngegas. Enek sing nonton yo karepmu, ora yo karepmu. Pokoknya tak loske, tak pasrahke sama yang di atas. Pokoknya gawe konten terus, gawe konten sebisanya, semampunya. Wes los dot. Oke, terima kasih buat semuanya. Sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di konten-konten Lekjo selanjutnya.